Lur, madang apa ya hari iki? Edisi sedinoan madang soto. Nah, sing pertama sarapanku ning kene Lur, soto ayam kampung Bu Utami. Iki lho penampakane payah dan menggoda lho. Tak tambahi rempolo ati ben tambah maknyus. Bismillah. Rasane jan enak. Wah yo enak sing kurang, tambahi sambal titik ben rodok ngelik titik dek ilang ya. Nah, iki baru perfect. Ditambahi karo ati pitike peh jan muaknyus. Auto telap-telap. Iki tipikal soto sing bersanten. Daging ayam iki bertekstur, rodok kenyil-kenyil. Porsine gawe aku pas lah. Bar mangan iki gak luwe yo gak ngrosok wareken. Wis pokoke pas. Nilai teko aku 8/10. Mantap. Awane bojoku masak soto bening alias gak gawe santen. Nah iki lho penampakane. Bismillah. The best wis masakane bojoku. Iki rasane mirip-mirip kayak soto Lamongan. Rasa bumbune soft. Terus iki pitike gawe pitik horen utawa pitik petelor utawa pitik sing warnane abang. Nah ngene iki lho gambare. Pitik iki menurutku cocok lek gawe soto. Teksture mirip-mirip karo pitik kampung. Mantep pokoke. Kayak iki mau isi sotone enek suwiran ayam, bihun, cambah, ndok godok, keripik kentang karo ijo-ijo. Wes mantep, nilai teko aku 9/10. Nah, sorene sotone ganti ndek kene, soto gentong pitu-pitu. Iki lho tak sepil regone. Lho, wis teko sotone, garek tambahi sambel karo kecap, diuplek-utek. Bismillah. Wah, masuk sih iki harga sakmono. Rasa gurih pas, gak over. Auto telap-telap. BTW iki aku tuku sing regane 13.000. Porsine kuwebek lho ya. Ndek kene pemandangane yo masuk, iso ndelok sepur liwat lho. Sing duwe pacar jan rene wis masuk iki tempat karo hargane suah duwe. Nilai teko aku 8/10. Jos gandos.